Halo Pak. Halo. Ini hujan ya? Hujan Mas. Oh, oh. Kok hujan? Jadi aku mau mandi malah hujan. Waduh Mas. Aduh ya. Harus mandi ya. Aku ketok-ketok. Ketok-ketok mama. Iya kok ketok-ketok mama pas mandi. Iya. Lah iku kok ya hujan aku ngineng juga kok hujan. Krimis. Oh gini. Iya. Krimis tok paling. Iya. Kamu tidur Mas. Kok tidur ya? Yo to yang. Yo kok ini berkelon aja ya. Ora. Mambingi apa wingi? Ora Mas. Ora. Loh aku ngomong bojone aku. Kowe kok kapan? Kok begitu? Salah kok yo mending ora usah. Oh, bojomu apa mayani? Yo, Oh, dijak ora gelem ya. ora gelem. Ning dijaknya kapan? Berarti kan yo esok lah. Aku ngerti mama. Aku ngerti mama ngetan. Ah, papa wae malah etan. Aku. Ya. Peninggal kapan ninggalo? Wingi. Esok. Wingi karo Esok. Yo, Oh wingi iya. karo Iya sayang, mau isu ngilir. lah aku ngerti mama harus ketam no. Ya wis lah. Heeh. Badan aku alah. Aku tenang. Wae karo mama ketam. Iya sayang. Dicelik ini piye ya? Nyemayani sesuk ngono. Kowe ku bengi malah ilang. Aku Heeh. alah kok bengi yo mending ora usah. Heeh. Aku badan aku kan mama ketam lho iki. Tidak tahu. Iya. Iya sayang. Ya, sehat-sehat. Ya, Amin. Iya. Karo dengan ya Pak. Iya sayang. Ya, aku kangen mama. Iya. Iya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya.